bah tiang niku ku nek sampun nek badi semedi pikiran sakete kosong sagete buteng gada keinginan nopo-nopo, ni ku kuncinin nop nopo ya saki leh sing jenengan jen, jen, omong ni kimo, ya tere gurupin naik diomong <tuh> tapi pelaksanaannya, tapi bisa Kira-kira wong sing wis wani ninggalne rame iki, oleh nganti ora iso mbano senenono sing angel-angel. Siap nuntun Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki tak tekoni. Tekono sing omongi Angel kuwi wis wani ninggalne urung dereng. ya wis. Nggih. Lho, Mbahno dhisik, ngane wani ninggalne rame gini salah satu agama niku kan uh, ada yang namanya sholat kan ya yeah. sholat kan lima waktu mm -hmm. nah, niku versi ini jowo niku beri pun mbak kata sholat lima waktu niku lek versi Jawa jowo kena diarani tapa yoga semadi terap terapane coro sembayangi wong jowo berarti uh, semangat apa mbak? Tapa, Tapa, yoga, SEMATI semadi. Ya. Jadi diambil dari kepercayaan tatanan umat Islam ya le. Ya. Tapa ini dari kata syariat. Hmm. Lewong Jawa tapai penampaan dia, ya? jadi nang kono kono. Ya. Terus yoga diambil teko syariat, hakikat, hakikat. wes tapi sendermimil birit. Ini bang. Hmm. Ya. Nah, terus Semedi ini diambil Torekoh, menep tanpa nenunen lewong jawa kan wi okay. makanya tapa yoga semadi lagi belajar yuk lunggu makanya lunggu wong belajar semedi diarani nang kono, kono penampaan kan pikirannya kan rono rono hmm. okay. lambat laun lambat laun wis iso lungguh meneng tapi sik ndremimil Lah lek semedi iki mau unen-unen e, terus tujuane nopo banar kados tapa. Juga semedi niku nek menurut Djawo mah. Ya menyatukan antarané manunggalé kalwula karo Gustine kuwi mau. terus akhire isa menyatu e. di dalam rumah tanggane isa mendapat ketentraman. lah terus tujuan supaya ben oleh wewarai teko guru jati belajar menengi bene oleh wewarai teko guru jati ini kuni sampun tingkatan semedi mbak ya lewis tingkatan teko semedi makanya ya kan awalnya penampaan okay. terus tapa terus yoga si belajar wirid tapi saya si punya permintaan tapi lewis wis semedi ki lepas teko permintaan le. Ya wis ora ngangge unen-unen, lire pasrah kaya dene wit-witan. Berarti nek misale tiyang niku badhe wonten tujuan, terus badhe wonten keinginan. Terengganis semedi mboten angsal bali. Kudu kedah kosong pikiran. Kosong, makanya lek wis oleh-oleh wong pasrah tapi tujuannya kan kejelas ya. Okay. Tapi dengan adanya semedi itu lepas dari permintaan. Tapi kalau Mbah Hala mengendaki di depan kita nanti ada sesuatu. Itulah namanya roh mau. Tapi dengan adanya semedi, Duh Gusti, aku kepingin roh jaran. Enggak ya roh jaran, tapi dirui. Lait, tanpa ada permintaan, Allah mengending ada sesuatu namanya roh. Antara nih roh harus dirui lain ya liyol. Ya. Jadi adanya pasrah sampai Allah mengendak Allah mengendaki ada sesuatu manja, makanya roh roh harus dirui. Bah tiang niku sakit nek sambun nek badi semedi pikiran sakit kosong sakit buteng gada keinginan nopo nopo niku kuncinya nopo balik. Ya saiki lanjet sing jenengan ngomongne kuwi ya trekur penake diomongni. Tapi pelaksanaane tapi bisa. Kira-kira wong sing wis wani ninggalne rame iki, ngoleh nganti ora iso mbano senenono sing angel-angel. Siap nuntun Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki tak tekani. Tekono sing omongi Angel kuwi wis wani ninggalne rame iki, jawabane urung dereng. Lah ya wis. Nggih. Lah anane Mbah Non dhisik, nane wani ninggalne rame iki. Jadi, yogur khusus. Rileks santai mlebu metu sing tak terni, menyatukan alam dan penciptanya. Sampai tahu adanya kode alam. Ngono lho Le. Wis tekono, lek penake diomongne penak. Wis. Jelas lek angel. Contoh ini, lek kepingin oleh wejangane teka guru jati ya. Tak ibaratnya arek sekolah. Gurunya arepe ngajar murid ya. Muride rame, nganti mejane digedhet. Tur, meneng. Kan ngono ya. Lah meneng baru diajar. Ngono lho. Lek kene uteke sik gak mungkin. Lek iki sing wis rasane jare. kasunyatan nyata bagi ini aku mau lek like, <tuh> orang nyoto tapi lek like, wiswani nih garami rame ini khusus diarani nyawiji lesa itu belajar meneng sesok piye yo anakku piye ya aku oh sesok semayanan karo kae nyatane ngono kuwi ora titik lek sangang tahun belajar lepas kahanan iki gitu. ya saksine tonggo teparo iki gitu. Wojo percaya lek gur jembung jarine wong sitok loro telu. Sak desa tekanono. Perjalanane mbano, mbano gimana? Ngono lo jani. Semua bisa le. Pol apa? Bo. Wong lahir wong sak donya padha ya lahir kan ora menungso sak donya Aku mah lek gur Indonesia tok. sak donya Manungsa sak donya kuwi sing penting wis ora bedakne antaraning wong karo urip ora wong tukaran Wis yes. Hei yes. okay, statico ni sing Jepang wong wae yes, sing Inggris wong wae yeah. sing Arab wong wae dudu sing Jepang wong wae dudu urip apa ora yes, Nggih wong urip ngene ya. Lah terus duwe cara dhewe-dhewe asline katgur wong urip ngene. Nggih. Tapi lek wis wong urip, terus duwe tuntunan dasare kaya Mbahno ya, siji percaya diri. Terus loro wedi diri sendiri, terus ping telu Oraleh leh nyalane kira-kira ramalamu piye? Tentrem war nagara sampai dunia ae. Ayo Mbah, tremor boten perang adus Rusia niku Mbah loh. Terus aja so neh mikirene yang di atas. Nah. Dadine berarti aku kowe wong sak donya iki kenek diarani kalah tapi sing wujud ya Le. Nggih. Okay. Contone menungso kedunungan kuwasa ora? Dunungan. Nguasani ora? Okay. Uh, Nggih. Lah Terus niki Mbah kan wonten istilah walat kalau karma niku penjelasane pripun, Mbah? Walat karo karma ya samiipun boten niku niku intine. Padha, padha. Padha lek diarani karma iki ngunduh wae pakarti. Lek ora nandur ya ora ngunduh, ngono ae wis penak. Hmm. Karma teko awake dhewe-dhewe, ora leh teko bapake, ora leh teko mbahe, teko ibuke enggak. neraka pribadinya masing-masing kalau namanya karma itu tapi lek bocah omongannya ngel angel karma nih teko bapak eh sing tak omong nindek kai Ya, kelingan ya kelingan bah oh lek si bocah omongnya ngel karma nih teko bapak eh lek gede nih ora bener sing tinggi ngedek nih ya tapi lek karma nih Wis ngene teko pribadine dewe dhewe Nggih. Karma iki undudan ngono ya. Undu kalau orang Bali kan mempercaya yai hukum karma pala ya, ngunduh waing pakarti, wong ngantur ngunduh. Bah, atus tiyang niku. Oh saged pinter piyambak tanpa diajari manungsa so, ngoten niku saged tumbuten. No. Isa, saged nggih, carane Ya kuwi ya pinter, ya terus mandi, nggih. Yeah. disungkani wong jane puwe nak le. Jane sapa ae sing wis isa yeah. padha laku temen. Yeah. Liwat dalan siji bener, kuwi ya mandi ya pinter. otomatis bangun juga eh, iya jelas bukan usah bukan guru masuk marek marek lagu jelas lagu sang yang tunggal nah saat ini kan kata mbah tiang niku nek patus guru spiritual ini kan hmm. bingung hmm. kadang pun tempu di tapi bukan cocok kali hati nek. Ya, yeah, menawi ada beberapa faktor, mungkin gurunya yang kurang pas atau mungkin ajarnya yang kurang sesuai dengan keinginan. Nah, pripun, Mbah? Carane sipados. Apa yang diajarkan guru spiritual niku bener-bener sing paling bener, Mbah. Nah, wis malah gamblang nih. Nggih. Yeah. No kan wis lungguwe, wanita wis wani dadi tuntunan ya, yeah. Nah, yeah. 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 putra waya sing padha rene kan tak dudohi dalane bener. Yeah. Wis jelas lakune ngene, terus perjalananane ngene, andhap asore ngene kan wis jelas. Nggih. Okay. Lah wis jelas kuwi. Cara dasari lek ngetune kitabe kuwi tuntunane kae, kepercayaane mangkane diarani tapa yoga semadi. Mbahno ndudhoi, ya saiki sing kok diomongne Mbahno kira-kira wis dilakoni apa urung? Makanya dia ngenani nganti tak tantang tuh yeah. Tentang ayo saya ini dasarnya ya Percaya diri buat dia roh wa IDW Ojo nyalani terus terap-terapani awalani Terpno poso kelahiran Ayo itu Tapi lek like, wani sing tenanan Jadi ini ojo nganti ngapusi awa IDW Ini loh Ya lah aku rapasa paling ngono mbahno gak kan ngono kan lah iki gara awake dhewe nanti setahun le rapas, nanti Mbah Noah ni tanda tangan hitam di atas putih toh Reneo tagin ke Ongti Utan lewki akeh le, sengwis Rene, ka kabeh iya le njenengan kan si kari-kari okay. sengwis dowo-dowo ngekeh ne, ka sunyatan akhirnya iya seneng nulik rumah tanggane tentrem rejeki ne sempulur iya wajar ya lorone paling ya sadem panas suatu pilek di dilalah ini gue pun lumrah banget sakit konten ini gue nah ini kenyataannya saya kira orang andel teko otong gitu paruh mbah nogi apa tahu gering apa rati konono mulai dah dimanten anyar karo mbah widok lho rahasia ini apa mbah jendengan kompeten nanti sakit ini ya nali kondisi coro terus serang ya mangane ora serba ngabur oh, ngantesan kan? ini, saat ini? Iyo lek like, merdeka le. <laughs> merdeka bae set. Iyo penting sing dipangan iki lek teko pangan mbah rol asli lek ku keringeten. Lha lek tak lumpuk niku tak nggih nyenengne wong. Iki sipate Mbahno. Nganti wayangan ping pisang ping pindo ping telu tanpa narik apa-apa iso nglumpukne dulur-dulur, tak jak manganan. Teni lek like, ngwai wong tak lumpukne tak nggih nyenengne dulur. Jadi tak undang, ayo ngumpul-ngumpul, lek, mangan, kan, ngunu, kan. Ojung nanti, ayo mangan, gak mangan, ngumpul, lewe, leh. Ayo, ngumpul-ngumpul, mangan, kan, ngunu, lek, mbah no kan, ngunu. Karena kaya ayo, mangan, gak mangan, ngumpul, lewe. Mbah no, gak. Ayo, ngumpul, mangan-mangan, ngumpul, lewe. Wih, jadi, anu, ini, kesenangan mbah no. Mbah, katus. poso weton wonten niku wonten rapalane napa mboten Mbah Ora Urane, mboten wonten ini yes, yes. niat ingsun poso neton ya kae awalane kan niat ingsun hmm. <coughs> poso amasane abadan abadi hmm. terus aduse ya ngono niat ingsun adus angedusi abadan abadi selama 24 jam sore nganti bedak sore terus ini, jenang abang putih jenang katul kembang telon lek enek jajan pasar sak renane neton pasrahirah gosokmoh kowe takjak nyambut gaya, kio pae, terus sampan mangan. Yogur ngono kwitok. Kan yupe nak toh? Enggak. Nah iyo, nanti ini percaya di sik lah orang buktek ni. Mbak Iki sik jari nimbah noh. Wontan ugo rampe kembang, wontan itu? Orang is pokok is, naliko arpe cawisane jenang abang, jenang putih, jenang katul, mm -hmm. terus kembang telon, karo jajan pasar sak cuk, sak renane sak isine neton. Mm -hmm. Senen paing telulas ya reno telulas yani. mm -hmm. Lah terus isu jenang uh, isu banyune diombe. Nggih. Mm -hmm. Lah lek jajane ya dikekne sapa-sapa kene Lah terus jenangnya dikekne pitik disempurnakne. Hmm. Wiyo mati Gusti Allah, wiyo ajaran cinta kasih. Nandu. Mbah tujuane tiang urip niku kan supados eh, angsal kebahagiaan tentunya bagi. ya Yeah. Pipun, Mbah carane agar tiang gesang niku sakit bahagia tentunya. Asa ah, ketentrem, sakit aja motor sing penting golek keseimbangan. Hmm. Terus eling diling lek like, urung isa aja ngisak kebanyakan itu sing terjadi. Keminter kowe maksude, Bang? Engga, karo kahanan ki gur kepingin diwah padahal urung isa, nganti utang-utangan ngono kan. Hmm. Lah, nah. terus lek like, podho ngetune tatanane agama, ya tatanane agama ki mau cara kuwajibane lakonono terus sing sipate larangane indarana. Lah kok gak ngono ya Le? Ora ngono asline. Terus dilantari sabar karo narima. Tapi lek cukup monggo. Lah saiki kabeh ngisak-ngisakne. Contone arepe riyoyo kancane do sing wis duwe sing we cukup ya. pedaye anyar-anyar. Wis eh, melok-melok wis ora ketan dhuwit 500 oleh oleh ngredit, silakan ya. Padahal, urung iso tenan. Ku risone golek dhuwit 500 ki mau. Lha teko ndoto wis bare yoyo, bulanane ora iso nyaur. Kebanyakan ngono kuwi Berarti urung narimo ing Bandung. Ya narimo monggo. tekenang ke budidaya karo ustiar jane tatanan agama ki jan pas tapi kenyataane larangane kok sih dilanggar wis ora berduliane wong putih-putih ngombe yo biasa saiki nggih kasunyatan kuwi mungkin lha wis dadine wis ora berduliane wong derajat pangkat iki ya terengsalai dhewe oleh Enak unen unen amung mampir ngombe kan ya jadi aslinya salah cekelan <tuk> ya wong wong bisa ngombe kan salah cekelan cekelannya apa no botol kan gitu. <tuk> salah cekelan ya asli oke okay. ya terutama kalau dari paparan Mbah No mari kita men jadi orang yang beriman hmm. ya kebanyakan sekarang banyak orang yang beragama tapi belum beriman Terus, bah. dan belum bertuhan cuma beragama tok saya lihat